Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare murid-murid sedaya? Padha sehat to? Mugi-mugi kita sedaya diparingi kesehatan lan keselamatan saking Gusti Allah. Asma kula Bu Sahri. Bu Sahri sing mangke ngurui masalah basa Jawa teng SD Al-Falah Sukolilo. Oh iya, ojo lali ya, nggo masker saben metu teko omah lan jaga kesehatan. Dina iki murid kelas 2 sinau basa Jawa yaiku swara jejeg lan swara miring. Apa sing diarani swara jejeg lan swara miring kuwi? Swara jejeg utawa swara sampurna yaiku cara macane padha karo tulisane. Tuladha utawa contohe teka swara jejeg. Nomor 1. Swara ajejeg. Cara macane ana, pira, sapa, mara, sega, maca. Nomor 2. Swara ijejeg. Cara macane iki, kuwi, pipi, siti, rugi, lagi. Sing ketelu, swara ujejeg. Cara macane luru, guru, biru, maju, tumbu. Sing kepapat, swara ejejeg. Cara macane sate, kene, jare, kowe, lele. Sing kelima, swara ojejeg. Cara macane loro, belo, kilo, ijo, kono. Saiki sinau swara miring. Swara miring utawa diarani swara ora sampurna yaiku menawa olahe maca owah saka tulisane utawi enek perubahan ning cara macane. Tuladha saka swara miring. Sing kesiji, swara amiring. Cara macane bapak, sekolah, gawe. Nomor 2. Swara imiring. Cara macane lading, adik, duit, wis. Nomor 3. Swara umiring. Cara macane wisuh, weruh, pikun, tarung. Nomor 4. Swara emiring. Cara macane bebek, golek, menek, tekek. Swara pepet. Cara macane wareg, wedi, geger, banger. Sing kelima, swara o miring. Cara macane adoh, dondong, terong. Cukup semanten mawon sinau bareng Bu Sahri. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.